Nuwun sewu, Yayi. Gugup goragapan Kang Raka Mandura. Dupi nampi sedan kintaka saking negari Ngastina ingkang dipun tapasmani Yayi Duryudana. Surasaning tulis lamun tupun Kakang Baladewa kinendaya Dewa Prabu wonten negari Ngastina. Yayi. Sawi kula aturi babar kula aturi medhar dhateng Raka Mandura. Lamun to Bratayuda badhe kelampahan. Kula nyuwun dawuh Sang Patungga Prabu Mandura. Benjang perang Bratayuda perange Kurawa mengsah Pandhawa sing unggul ing yuda sinten, sing menang menika sinten. Yayi, ndangu bab sapa sing menang sapa sing kalah. Nyun duka ingkang kathah. Wonten tetembungan sapa wong sing tumindak netepi dharma inggih menika badhe manggih karahayun. Dadi cetha wani totoan pinten mawon benjing jroning perang Bratayuda aja binangun sing menang sing bener sing kalah sing luput mboten sabiyantu dhateng sinten-sinten mboten jroning Bratayuda awit monggo sami dipun penggalih sareng-sareng. Kurawa ya kadang, Pandhawa ya kadang. Lamun nitik para Pandhawa menika putranipun Bibi Kunti Talibrata mestinipun Baladewa badhe bebela dhateng adi-adi kula para Pandhawa, nanging menawi nitik Yayi Duryudana kaliyan Baladewa menika sami-sami putra mantu Mandaraka, sami-sami putra mantunipun Kanjeng Rama Prabu Salyapati, mestinipun kula bebela dhateng Yayi Duryudana. Bila sae menika nyuwun duka ingkang kathah jroning perang Bratayuda aja binangun kula mboten badhe sabiyantu pundi-pundi. Mumpung Bratayuda dereng kawiwitan, Koko Prabu kula nambe wangusiting dewa lamun ta Duryudana sembada unggul ing yuda jroning perang Bratayuda Kurawa manggih ayu kalih sing rubeda lamun ta kula sembada gaduh ngrengkuh boyong wahyu kamulyan sejati. Bila saiki menika kula nyuwun dawuh Sang Padungga Prabu makaping-kaping pun Kakang Mandura menika sampun paring dawuh wahyu menika hambeke resik hambeke suci yen bakal pengin kasinungan wujuding wahyu kudu cecawis wadah sing suci cecawis wadah sing resik. Kula suwun wiwit dinten sakmangke Yayi Prabu Duryudana nyaketaken rasa mring Gusti Kang Maha Nasa mring Gusti Kang Maha Welas Maha Asih ampun kendhat yen nyuwun wonten ngarsanipun Gusti Kang Murbing Jagat. Amprih sedaya gegayuhanipun Nyai Prabu Duryudana menika kelampahan gayuh wahyu kamulyan sejati menika. Kula ingkang sowan sinuwun. Ya jagat dewa Bathara Pangestu jagat. Ana Brahmana kang munggah pendhapa Ngastina ngaturke sungkem pangabekti penemban. Panjenenganmu kuwi Brahmana saka pertapan ngendi sapa peparapmu ana wigati apa dene sowan ana negara Ngastina. Nggih waleh-waleh menapa kula menika tebih saking pertapan ngawu-awu langit Sudyamastani kula pun begawan ki lampa warna sungkem kula mugi kunjuk sinuwun. Yen kaya mangkono cetha kesdik paningalmu diaturi Kak. Malah babar pisan morake paring dawuh kepiye carane supaya Duryudana sembada gayuh wahyu iki gampil. Gampil sinuwun Prabu Duryudana kasembatan gayuh wahyu kamulyan jati niku gampil. Mula wong urip teng alam donya niku kudu nganggo ilmu titen. Pripun carane supaya wahyu dalu menika mandhap wonten negari Ngastina? Carane gampang, sing kulina nampa wahyu kudu dipateni ngoten. Kekuwataning Pandhawa niku wonten pambayuning para Pandhawa nenggih Prabu Puntadewa. Yen Puntadewa iso dipateni tertamtu wahyu kamulyan jati, gampil Paduka boyong mapan wonten negari Ngastina.
Paduka kula aturi lenggah ingkang sekeca. Yen pancen Paduka Sun Prabu Duryudana mboten tegal mejahi Prabu Puntadewa, kula Begawan Kilapawarna ingkang sagah nugel gulune Puntadewa. Hei, bangsat elek. Wah, iblis pendhita jarak perkara. Kowe kudu bali aja gawe kisruh, aja gawe gidhuh, mapan ngono negara Ngastina kene. Mangke rumiyin. Paduka menika sinten? Lho, durung manut karo aku. Sepisan jin iki nembe kepanggih kalian Paduka. Lek mripatmu jareng gobomu. Nalindra Mandura Prabu Baladewa Hala Yudhaka Karasana Kusuma Wargita ki ya aku iki. Oh, nggih Baladewa sampeyan. Mboten samelu cantuk lawung perkara niki. Ora melek mripatmu yen Ratu Ngamarta kuwi adiku. Kowe bakal mateni Puntadewa padha karo jarak perkara karo Baladewa. Bali. Upama aku ora gelem bali jarak perkara karo Baladewa dublak tungkak modar dasmu kowe.